ini karena itu tadi nyampe nang akhirat. Durasinya harus kasih sayang. Untuk menyongsong amal-amal itu perang akhir zaman. Kenapa disebut perang akhir zaman? Alam barzakh pun akan terbuka semua untuk perang yang imami al-mahdi. Masih gitu aku gak teko jari ini wong sing tau nanggung malah kenapa Bambang ini kok sing anu ngono aman dia amalannya tetapi jaga anak putune ini untuk bisa melanjutkan ke sana agak terputus supaya tidak terputus ternyata kadang-kadang itu nek Allah itu mengadakan keseimbangan di antara dua. Yang diperkenalkan itu sedekah jariah, amal jariah. Tapi nek ana amal jariah apa kira-kira gak ana dosa jariah. Ora gak ono berarti Allah nyiptakno situ tok. Nek dosa gak ya. Ya muga-muga ae. Oh, aku rasa tenan gak ono iku, suwono. Gak perlu ngadili kira-kira. Normal-normal sih gampang-gampang ya. Gak usah kok ado-ado kok Jawa Barat ini, Jawa Tengah ini. Gak perlu. Wis ngono sedekah jariah tok. Bisa jariah gak ono. Matane gak ono. Berarti warisan itu juga gak ono. Warisan sing api-api gitu. Kira-kira warisan utang kan kon bayar utange bapakmu. Lho kan ono lho. Lho kan gak artane tok wong iki digoleki penak tok. Utangnya gak gelem enggak. Sampai kira-kira kena ana wong mati kira-kira si almarhum iki nek wonge ana utang uga diikhlasno tak apa ya. Ya memang apa ya ulasan tentang alam barzakh, alam dimensi di bawahnya kakean dicukupkan segini dulu. Nah, sekiranya nanti ada alam dimensi luasan lagi yang dimana alam dimensi arwah berapa harilah kamu di sini bertahun-tahun atau berapa hari bergantung konsep waktu yang mampu dikukus. Jadi itu adanya di langit ketiga yaitu dimensi 5, dimensi informasi. Ada yang disebut dimensi luasan, yang mana dimensi itu kamu akan mengetahui suatu rahasia dari dimensi informasi tersebut. Itu tercipta noktah-noktah nasib gerakan umur itu berada di langit yang di atasnya lagi, yang mana kalau kita cari di alam sini yang bukan dari dirimu tidak pernah ada, itu hanya mensinkronisasi saja
adanya di dalam dirimu. Semakin naik ke tingkatan langit itu ternyata tidak pernah ada di sana, adanya di dalam dirimu, disiapkan sama Allah konteksnya di dalam dirimu. Hingga akhirnya Rasulullah terpana di Sidratul Muntaha, menangis, dia kaget. Karena kaget apa? Tidak tahu luasannya itu berada di dalam diri, bukan di luar sini. Semua terjadi peristiwa itu luasannya bukan di luar sini, ternyata di dalam. Semuanya itu sambil berlalu, mereka lewat itu dimensi luasan. Wah, tiba nonang awakku dewi. Saat kamu nonton bioskop itu filmnya apa kayak kuntilanak kayak Rainbow kayak itu bioskop buyar, ternyata dia berada di mana? Di dalam dirimu sendiri. Ada orang yang bertanya, dia kamu bisa menceritakan enggak apakah bioskop itu diputar? Ternyata di dalam dirimu sendiri, dimensi kebalik itu semakin dimensi 1, dimensi 2 bentuknya luasan, dan luasan itu mempunyai bentuk itu juga mempunyai luasan. Ternyata garis bentuk luasan mempunyai sifat. Setelah dimensi informasi, kita berada di dimensi 3, langit pertama. Kemudian di langit kedua berdimensi 4. Di langit ketiga berdimensi informasi. Dimensi informasi katekno. Sesuk tak lanjut meneh di langit keempat. Ya, berdimensi 6. Apa itu? Dimensi sifat. Sesuk bahas tentang di langit ke-6, di langit ke-5 berdimensi sifat. Jadi energi, materi, ruang, waktu, langit kedua waktu. Langit ketiga dimensi informasi. Langit keempat dimensi sifat. Setelah kau mengetahui semua informasi, setelah kau mengetahui siapa malaikat itu berada di Sadat, Idris, ubatku, kekuatanku Sulaiman, suaraku Dawud, lisanku Musa, hatiku Ibrahim, rasaku Rasulullah, darahku Nuh. Ternyata semua informasi itu berada di dimensi sifat. Langit keempat itu dimensi sifat. Di atasnya lagi ada dimensi apa? Ini Rasulullah terengah-engah. Ya Allah. Ada apa di dimensi sifat? Cara mengamalkannya bagaimana? Tergantung pada pemahaman. Semakin jauh. Bahayanya nek diungkap dimensi sifat apa ya? Kau akan mengecilkan sementara semua orang. Itu kunci guys. Langit ketujuh untuk dimensi pun. Kok duwe wedi belas lho. Gak duwe wedi belas nak tak ungkap iki. Yo gak kepengin apa-apa. Cuwili apa ini? Cuwili apa ini? Cuwili kabeh kok nek wis seru dimensi sifat. Selagi kon sifatmu guru ngono nang aku. Nek wis dimensi sifat, dimensi nalar. Wae nang ngene dhewe. Kau baru bisa mengatakan makrifat nek wis nang ngene langit itu. Apa guys? Terus tahu mertui Kanjeng Nabi itu. Saya kenapa Kanjeng Nabi kok itu fisabilillah yang watu wala rasul. Mereka tidaklah mati melainkan hidup di mana?
sifatmu itu sama dengan pemedaran sifat ini. Kon duwe anasir air mewakili getihmu, keringetmu, uyuhmu. Kon duwe anasir api mewakili emosimu, semangatmu. Ya disebut amaro. Kon duwe anasir lemah mewakili ingatanmu, mewakili kulit dagingmu. Dan kon duwe sufia sing disebut angin mewakili pikiran. Dimensi sifat, makhluk ngono kon mensifati wong. Wah. Gatuk deh. Berarti sing ora ono sifat itu ora iso nganu ya, itu ora iso. Diajari lah kita sifat-sifat Allah wujud kita bakomu kulatul lawat wujud. Iku sifat Allah sing ono nang ngene awake dhewe. Diwakili karo asmane. Apakah setiap asma mempunyai sifat? Iya. Berarti asmamu ya harus tersifat itu kok asmaul husna. Apakah asmamu itu termasuk jenengi kita? Enggak. Mewakili sifat apa? Nek dirimu itu bisa masuk nang sifat itu. Sifat sing sejati. Udah. Nah, Rasulullah sudah tersifati Rasulullah Rasulullah Safiullah Nabi Ibrahim, Musa kalamullah, Isa Rasulullah. Umpama iku keringkes kabeh, tidak menjadikan suatu landasan bahwasanya seluruhnya itu berada pada sifat makom. Oke, makom kenabian, makanya Nabi diringkes. Yo dadi sultanu aulia, para wali, waliyatin, keringkes para ulama. Kemudian kalau aku berdiri sebagai sifat apa nang dirimu? Oh iya, para wali mbiyen sik mejang, apa di dalam dirimu, Gus? Musa kalamullah, Idris utuhku, oke, Ainul yakin, oke. Nah iku karingkes, tutuplah sallallahu alaihi wasallam. Diganti apa? Tapi ini apa ta'ibi? Masih mensifati Rasulullah kan? Alus otomatis ngono. Nah, saiki Sunan Ampel nang ndi nang awakmu? Bujur kok nang ngene nabi wae kok. Sunan Giri apa? Sunan Kalijogo. Nang ndi nang awakmu? Iki kan levelmu sing tak kuni sifat. Nek kowe sebagai musik iki iso. Telinge moto Kanjeng Nabi Muhammad, irenge moto Abdul Qadir Jailani, putih moto Bagindo Kelir, banyune moto Sunan Kalijaga. Berarti itu kon ndi, Gus? Kon durung kuni sifat. Kuni sifatmu nang ngene para wali. Kon aja ngeklaim nabimu hae para tabi'i sing mensifati. Mongko di bumi ini kupusake dengan orang-orang yang soleh. Orang soleh nang kene. Sopo sing sifati? Lapo kon butuh ziarah? Lha nek wis seru. Telinge moto iku Kanjeng Nabi Muhammad, nak irenge moto Abdul Qadir Jailani, putih moto kuwi Bagindo Kelir Nabi Lokete. Nek banyune moto kok Sunan Kalijaga. Loco tenang centini kapule. Berarti awake dhewe harus sing kuni sifat teko para wali. Karena sing dikuni sifat no Kanjeng Nabi Muhammad itu kan hae para tabi'in.
desane pan. Sopo nabi sing di larung nang sungai ini? Nabi Musa kalamuno to. Sopo waline? Joko Samudra kan eno lagi Sunan Giri. Kudune sing tok kuni sifat ndi? Sebagai kalamulo. Kadon kon iku. Kenapa kon wasilah kok gak karo Nabi Musa? Kenapa kon mesti Sunan Giri? Nabi Musa kecantol enggak? Santan. Al ulama rasatul anbiya toh. Ulama penerus para Nabi. lah kenapa ulama enggak kok nabine kok cukup? Iku wis dijogo. Ainul Yakin njogo Nabi Musa. Lebih ya sih. Saiki ngene wae. Anggaran negara Indonesia itu APBN Gus. Dibagi nang APBD enggak? Iya. Diwakilno setiap provinsi kan, gubernur ya. Nah, untuk kabupaten juga nang ndi Gus? Para nabi-nabi kan juga para tabiin Gus. Mbek Sultan Aulia. Para wali juga nang ngene Sultan Aulia. Iya. Makanya muara rekod kan Dul Kadir Jalani. Nah, awakmu kabupaten juga nang ndi Gus? Wali. Ya provinsi Gus. Makanya akeh sing durung tok weruh iku. Lah iki ne. Ono gaman nang iki. Kon njukuke kangelan. Iki ilmu gaib lho. Kemudian kon masih lain nang ngene Nabi Musa. Iso gak? Tak takoni wong sing pinter njukuk gaman, ayo. Iso gak? Kenapa kon nang kene kon nang ngene Sunan Giri baru iso? Apa kau berpikir, Gus? Bahwasanya Nabi Musa karo Sunan Giri kalah? Enggak lah. Aku lah ngomong, APBN ini dibagi nang APBD. Iya toh? Otomatis provinsi gubernur kan? Nah, tingkat kabupaten di bawah provinsi juga anggaran nang ndi, Gus? Ya APBD provinsi, Cak. Nyedote berkah teko mujizat di karomah. Iki nang ngene Kanjeng Nabi, Gus. Ila hadratin Nabi Mustafa. Kemudian mlayu nang para wali gak? Sing kliru kon guru memahami para wali. Terus iki lak sithik-sithik ya. Oke. Kon guru tutu aja sombong kok. Guru tutu dadakno. Wah, aku padha mbek Gus Anton telek iku. Malah iki sing pirang persen, bukan yang aku sombong, Kak. Aku wis nglewati puluhan tahun iki. Tak lakoni spiritual. Ngene lho kon guru. Kon guru uji ilmu gaib. Kowe nek uji ilmu gaib kenapa ya tanda tanya? Saiki ngene, endi sih hebate wali karo nabi? Ayo wasilah ono nabi jukun gaman sinang ngene. Nek iso. Bukan ngremehno karena mereka para nabi iku wis al ulama rasatul anbiya. Ulama iki penerus para nabi. Wis kuni sifat wis dijukuk sifate kabeh nang para wali. Para wali jukuken. Dadi kowe nabi lan wali ku plek. Itu loh yang arti mereka tidaklah mati melainkan hidup. Ada jatah royalti di situ. Penataan makom ya. Betul sekali. Unggah-ungguh sak. Pokoke Wahabi wasilah gak oleh ngono. Lah tekon ditali bulure kok. Jagatmu didadekno jagatmu dhewe. Kan wis tak sanepan iku. Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'alan nabi. Aku Allah lan para malaikate sholawat atas nama nabi. Apa sholawate ngomong Allahumma sholli ala Muhammad ngono Allah? Enggak.
Artinya apa? Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'alan nabi. Aku lan para malaikatku solu iki artine ora sholawat sanang sak jerone nabi. Suatu predikat nabi. Kenapa ayat itu tidak menyatakan yusholluna 'ala rasul? Suatu predikat makom yang diberikan kepada manusia terunggul zaman itu, nabi. Nah, suatu predikat makom setelah nabi sapa? Tapi Karena ayat itu turun zamane nabi, yusholluna 'ala nabi. Nah, ayat itu mudhun zamane Abdul Qadir Jalani, innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'ala sultanul auliya. Nek ayat iku mudhun saiki, innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'ala ulama. Karena ayat itu mudhune biyen. Artine aku Allah lan para malaikatku nang sanjerone ringkesen awakmu dhewe. Aku Allah lan para malaikatku nang sanjerone sebutan awakmu dhewe. Iku wis jelas. Lah otomatis dari nabi, sultanul auliya, para auliya, kemudian nangone wali, wawaliatif, kemudian nangone dirimu ulama. Harusnya kamu menyerap semuanya. Kamu tahu, seorang bupati tahu anggaran APBD ini dari APBN yang dibagi 33 provinsi sesuai kekayaannya sendiri-sendiri. Dan saya harus mengambilnya, meminta jatah kepada gubernur. Kan ngono. Dibagi-bagi, konsep ini sama, demokrasi ini sama dengan demokrasinya akhirat. Konsep kerajaan juga sama, diinspirasi dari makom yang diberikan Allah kepada derajat wahyu yang diberikan Allah kepada seorang raja. Raja mempunyai patih, patih mempunyai para punggawa atau tumenggung, yaitu menteri-menteri. Tumenggung mempunyai senopati perang. Perintahnya kemana? Anggaran pun juga begitu. Sang raja. Birokrasi makrifat namanya. Kowe mengenal Gusti Allah itu kok endi? Rasulullah iya memang. Sopo karo? Temen Rasulullah itu malas mikir kok itu. Saya tahu Allah teko Rasulullah malas mikir diantem ae pucuke ae. Pokoknya gak langsung ngomong Allah ae langsung. Ya Allah, ngandani aku dhewe arepe lampung kok. Ngoyo kon yo karo, padha karo kowe. Ya iya, tapi Allah membuat aturan jaringan birokrasi sing disebut syariat jero. Ono syariat jaba. Digoleki sing ruwet-ruwet ae. Nah iki, kowe nak ngerti ilmu gaib baru mikir, Gus. Joko akeh lho wasilaku setengah modern ngene nabi-nabi yo gak engko. Mosok ya aku ngomong nabi-nabi ambek wali-wali ku gagahan wali ya. Nek wong Wahabi tak wali ngono kok. Gak ono wali-wali iku. Jarine Wahabi. Ono sing nang YouTube iku. Gak ono dalile. Jadi wali bareng njaluk dalil lho. Aku ngomong itu aku masih karo nabi-nabi ora iso. Karena apa? Nabi sudah berada pada tataran wali. Wali itu sudah berada pada tataran diri kita. Makanya nek kon wasilah lha opo nang guruku? Nang aku cukup, engko kowe duwe murid wasilah nang kowe, lha opo nang aku? Cara MLM iki ya piye iki? Iki ngene. Ya, satu iki teko aku, mari ngono teko awakmu. Ya kowe duwe murid layune nang nggonku. Iki jenenge gak dolen nang awakmu.
digawe duwiten ngono do moto duwiten kan do paham. Ngono kuwi paham iku. Ora oleh langsung iku gak duwe ganggu, yo gak usah apa nang ngene guru iki. Yo nang aku. Nek kowe duwe murid meneh, wasile nang kowe, lha apa nang aku. Gak perlu. Rangkeane nak iki ngene iki entuk kabeh rangkeane. Ngono. Dadi lha opo kono bupati njaluk nang ngene pusat iku. Ya nang gubernur dikai samene gak sakmene. Kok kok langsung nang ngene pusat kok. Kowe iki bupati. Ngawur ae daerah kono iku. Sing njaluke nang ngene iku enggak ungu. Dan memang kaya ngono, Gus. Njaluk sing anu iku lho teko ndi? Sampel kok. Dulu aku bilang tak uji. Iki wilayah ndi iki? Gunung Panggang juku nang kono. Wilayah Gresik yo, Sunan Giri. Wah iso. Begitu aku jukuke nang ngene Nabi Musa alaihissalam. Nang Nabi Sulaiman sing sakti. Dia sepita, Bos. Masa ya aku ngomong wae gak sakit belas Nabi Sulaiman. Digawe mikir dhewe, kok iso ngene. Saya sempat bertanya, iya, apakah pada masaku ini seorang nabi tak berfungsi sebagai wacana, bukan sebagai nabi? Umpama kejadian iki gak tak jlentreno, aku takon ngene nang Eyang kon mudeng. Mudeng gak? Gak ngarep mudeng. Takonku lucu. Apakah nabi itu tidak berfungsi? Oh, kok maksudnya Gus, kok gak berfungsi? Aku njuk berfungsi, sik takon iki gak karo. Soalnya aku nyoba iki. Nilai lebih hebat. Terus akhirnya aku jadi pertanyaan, ada apa tidak? Kalau tidak dinyatakan tidak ada, di Al-Quran ada. Tetapi kenapa tidak berfungsi? Nah ini wong sing krungu bingung. Maksudnya Gus iku piye? Malah Kanjeng Sunan Giri berfungsi. Malah di Kadilangu aku Jawa Tengah nggunakno Sunan Kalijogo berfungsi. Padahal aku menggunakan Nabi Sulaiman. Bulgur Sulaiman. Bahkan minyaknya bulgur Sulaiman yang paling keras itu malah tidak ada efek, hanya gambaran-gambaran, tidak bisa sahatil wujud. Fakut abal manhamalatul ma itu bagaimana? Berfungsi sebagai wacana karena dia sudah menyerah pada wacana wali. Mudeng kok. Selanjutnya kamu yang akan menyerah wacana wali karena ketiganya akan bersatu pada diri. Mudeng ora kok? Orang mudeng nek kon gak tak critani iki mau teko awal. Krungu ngene iki ngomong apa to Gus iki? Mumet aku. Ora bakal mudeng kowe. Kowe mudeng kan karena aku jlentreno iki lho. Udah diceritakan. Iki jenenge ilmu. Iki nang jlentreno baru mudeng kowe. Umpama aku mau ngomong ngono apa mudeng? Enggak. Iki kan sing kamal iki. Jadi landasan contoh, iya. Sebagai akhlakul karimah, jadi landasan ikatan karomah tidak, karena dia sudah bersatu pada landasannya itu. Yang disebut bupati tetap bupati, tetapi sang namanya sudah lebur, bagian dari landasan Surabaya sini, Gresik sini. Bupati sing biyen-biyen, sing kota ati sapa saiki? Bupati sing saiki kan? Kenapa kon gawe aturane bupati sing biyen? Ya gak berlaku kan nang ngene. Itulah maksud sing ini iki asik. Karo kon dong ngene rai. Konto karo ya? Oh. Aku tak njaluk proyek nang Kofifa. Angel njaluk nang Karoe, karo wis dadi. Karoe itu sudah wacana bagian dari sejarahnya Jawa Timur. Ngono lho, gak iso dijaluki proyek meneh, Gus. Duwe hajatan angel Kofifa, Gus.
Tak ilingno kok. Sumpah itu lho, Gus. Demi Allah, Gus. Kofifa. Wong saiki Kofifa. Masih sumpah demi Allah iya. Kok jalur nang karo dia semi, Gus. Nek gak percaya hak ayo wis. Rono. Ayo sumpah karo aku. Ora iso, Gus. Sadar kok niku. Loh, kok iso ngono kuwi? Karena wacana wisan sebagai landasan sejarah pernah menjabat sebagai bupati. Hasilnya kekuasaannya dipegang oleh Nah, di sini kekuasaannya dipegang oleh Kanjeng Sunan Giri kalau saya Maulana Malik Ibrahim. Ini pegangan. Meski Nabi ku ono mereka juga mencontoh dari Nabi. Jadi sing jabat biyen-biyen, Bu. Iki secara kegaiban. Kowe ngaji ngene iki lho sik kulite sih aku. Kulite. Ngono iku mantuk-mantuke gak karu-karuan. Aku ngomong pisan mantuk-mantuk kowe oleh kabeh kok. Padahal iki sik kulit. Guru mlebu wacana. Kenapa amalan iki? Kenapa kok kudu Fatihah? Waduh. Kenapa kon kok kanggo Ismul Adzam itu dibuka? Baru ngomong pin ATM. Ilmu gaib iku ya iso dinyatakno sesuai kawruhmu. Unen-unene wong biyen iku kawruhe, mentok-mentoke suatu kawruh ya. Unggul-unggule kawruh, pungkas-pungkasane kawruh. Iku apa iku? Nek iso komunikasi karo wong sing mati. Unike, universale wong dolim sekali. Karena kan komunikasi karo wong mati padha imane akeh tunggale, Gus. Ya apa karo wong dolim sing beda agama? Kowe iso rumuse ndi? Nyanyi tunggu. Lho kan, kula iso kowe iki ngene, sapa iki? Wong iki kiai iki. Kan padha imane go satu provider. Aku yo mbak. Bahasan tak tuding iku. Ayo iso gak iku. Mustafa Kemal Atatürk, presiden pertama Turki. Sing matine wae ra iso dikubur. Ayo, kowe iso gak nekakno. Lha apa, Gus? Alasane simpel. Diplomatis. Kalau gunane, Gus. Ngomong ae gak iso, Cak. Alasane simpel diplomatis. Lha iku ono rumuse ya, Gus. Hanya hacker algoritm yang mampu. Hacker komputer tok wae. Ono hacker algoritm iku yang mampu iku. Nembus jaringane bank goib iku mau bang-bang ngono kuwi. Lho iku temenan iku makane kowe nak ngono kuncine semua ilmu itu di wasilah. Makanya kan jadi wasilah, ada suatu perbuatan sing suladap karena wasilah. Piye kon duwe gawe nang kene? Njaluk surat nang ngene Sidomungu. Suladap enggak? Nek Lurah Sidojangkung krungu. Ojo diharap hajatanmu iku rampung. Iso dihalang-halangi kok. Ya, ini aku nyetes sampe Dwi lo bolak-balik. Iki teko gak? Coba iku gak teko. Danyang iku ngono ribane. Iki ngeling ngene kan, gak nganu danyang kene ngono. Gak. Ha, iki Pak. Danyang iki lurahe, Cak. Ya. Jenis-jenis itu rumit, Gus. Birokrasine
nemono jaringan iki padha karo listrikku jeblak-jeblek iku. Dipetani situ-situ iku sentrale itu kondi. Wih, sing jeblak sentrale buru keten langsung ganti meteran. Iki lho. Medeni. Makanya seorang mursyid itu calon apa? Calon sing diwasilai. Sing mampu guru gak iso diwasilai. Mursyid sing iso. Mursyid gandine calon. Entahlah iki muncul ke Wahyu Cokroningrat piye. Wahyu Keprabone piye, Wahyu Mahkutaramane kaya apa. Walah. Mana ceritane Bu? Ombo luas alam. Makanya kadang tak sanepani Allah untuk kita semua. Wis pikir. Akhir-akhiran jeung Sunan Kudus iku sampe dilerai karo Sunan Kalijaga. Ora bakal iso ngalahke karo Sesi Dijen. Oh, iku duwaplek wis ta, aku sing ngatasi. Monggo disebutlah Sesi Dijen. Kanjeng Sesi Dijen. Tuan Sesi Dijen. Tuan Allah Siti Jenar. Aku Tuan Allah Kalijaga. Wis terus maksudnya. Allah untuk kita Dudu Tuhan loh, Tuhan. Date disebut dhisik baru asmane. Tuhan Allah Siti Jenar, aku Tuhan Allah Kalijaga. Ora masalah wong kabeh tajaline. Tuhan untuk dirimu sendiri, sing dituanno, sing diajeni, sing dipiyayeni. Apa sangdat sing ana nang jeromu Gustimu, ya sing gawani asmamu. Lah ngono to. Rada jero meneh. Maka nak wis jelas innallaha wa malaikatu yusholluna 'alan nabi, bahwa aku Allah Gustimu lan para malaikatmu sedulur papatmu Amara Sufia Luwa Mahmud Ma'ina Jibril Mikail Israfil Israil ana sak jerone awakmu umpama sing ora ngerti kuwi kudu takdim Gus. Ya ayyuhalladzina amanu sing gur ngerti imane tok solu iku tono solune beda meneh solu elono wong iku solu alaihi wasallim taslima ben kuwi slamet lan sejahtera. Ya dengan makna iku lho. Masuk ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallim. Demikian awakmu dari ruang yang paling kecil khalifah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'ala jenengmu. Anak bojomu. Hei anak bojone ari. Ya ayyuhalladzina amanu. Solu elono ari supaya kowe selamat. Lah ngono anak diperkecil. Jaga tuh. Sing ngeloki awakmu iman to. Berarti anak bojomu. Nah aku jamaah. Lan anak bojo. Diperkecil meneh kowe. Dalil iku nak diceritakno nang awakmu. Innallaha wa malaikatuhu yusholluna 'ala si'ah. Ya ayyuhalladzina amanu shollu. Nah iki nak diganti ayate tadabbur. Hei keluargane Ali. Shollu elokne. Wasallim. Ben kowe dipergede meneh ya Rasulullah iki go sak umate kabeh gede dicilino lho.
iki mau sekolah sekilas ngaji langit papat nang ngene kuwi Sifat. ternyata drama kehidupan apapun keringkes nang ngene sifat. Aku gak iso mikir nek nabutno langit pitu nang dimensi songo gak iso mikir. Maka Jibril mengatakan engkau lah yang mampu hai Muhammad, dirimu lah yang akan. Berarti siapa dia? Wis medeni padahal nono sih Wih. tak lanjut